El Yanji. Akang pengen janji. Ayo pergi jalan-jalan. Siapa sih nggak disaksi? Siapa sih? Anak Mamae Sena, Kang Sanoto, Mamae Andio, Mamae Seli sing Korea, sayang. Ake dulure sampe. Ake dulure. Pengennya kakang pernah jadi RT nih kene. Sampeanku. Iya. Oh. Diajak Bung Ayu. Siapa? Kanggo bunda Kiki karo papai kembar ajak lari. Bos buaya keding. Bos buaya putih disenggol langsung. Ayo kakang. Bareng-bareng janji nih pengin dia. Barengan wong loroan. Tapi awas, sing aran janji merupakan hutang. Benar. Lamun awak mau orang bakal nepati dalam hati dia utang lawan di depan kakang. Aja khawatir sayang. Oh iya. Kanggo Mimi Regina Wong Ayu. Kanggo tuan rumah sekeluarga. Sayang. Diajak bos buaya putih. Kanggo mamai kembar Mimi Kiki. Mimi Kiki sedulur sing paling hebat. Bos buah. Papai Andio. Kanggo Mimi Bibi Negeri. Iya sayang. Wong tua dewe. Ajak arena. Kanggo sing dewe warung pojok sedok darina. Iya. Wong mekar gading, wong gading. Iya. Tapi wong junti beselut. Iya, ada wong beselut saya. Wong beselut. Durung percaya. Wong junti saya. Mulani janji. Wong beselut. Sebab durung saya. Putihkannya seni. Bapak tuan rumah bakal seneng dulu. Bapak tuan rumah. Kang Sanoto Supirjo. Supirjo. Sing duwe setir bunder. Duwe tamu wong gedean. Kang Sanoto Supirjo. Kang Sanoto sing duwe beselut. Supirjo. Sing duwe lagu nora mane. Sing duwe setir bunder. Sehat sehat. Supirjo. Supirjo. Ayo. Supirjo. Kang Sanoto. Bibi Arifa. Supirjo. Supir Jos paling keren. Wong Tangerang. Wong Tangerang. Supir Jos. Wong Tangerang. Wong Tangerang. Apa sampean bener cinta Wong Tangerang? Sayang. Sun pasrah Wong Tangerang. Jiwa lan raga Wong Tangerang eman Wong Tangerang. Majikan lanang, majikan lanang, majikan lanang, tarengkim. Iyo bareng, bareng janji Wong Tangerang, moga di saksini Wong Tangerang, ning Gusti majikan lanang, Kang Maha Suci. Dudu motor Wong Tangerang sing dipe
yo. Supir Jos Angsanoto, supir Jos Angsanoto, supir Jos Angsanoto, supir Jos, supir Jos, supir Jos, supir Jos, supir Jos, supir Jos. Elok suci mampir. Bapane Princess. Elok suci mampir. Bapane Princess. Wong simpan tiga. Manato. Manato. Wong kau bohong lamun bohong wong beselut saya wong beselut yen bohong wong beselut wong beselut wong beselut supan wong beselut wong jenti beselut iyo bar bar janji wong beselut moga di saseni wong beselut ning Gusti wong beselut tak maha suci coba aneh kan kuasa Papai Princess Papai sedurung percaya kulat ning main nokdel sebab durung main nokdel anak buktine main nokdel sih anaknya bapak tawar anak e bapak tawan dudu HP main nokdel sing dipengini anak e bapak tawan dudu dunia main nokdel sing dijalu anak e bapak tawan main nokdel anak e bapak tawan iya kok.